Nggih umur pitung sasi mapan wonten sabta kawasa jati sampun rebet wonten panguwasanipun Gusti pramila saking menika mbok bilih Gusti ingkang Maha Agung ngersakaken sipunan jagang menika alir wonten alam Padang menika saged lestari wilujeng sanget mboten manggihaken sembah punapa dan pun wonten kalanipun kandhutan umur pitung sasi menika saged lair mewong Jawa matani kandutan itu wayahe lair sakit. Ning rikala kemanten genduk silah kalian Gusti ingkang Maha Agung dari dipun kersakaken lumampah wonten ngantos dumugi umur 8 sasi mapan wonten alaming hasta sabda jati. Kegandengan Gusti ingkang Maha Agung dari ngersakaken sipunan jabang lair pramila sipunan jabang sedya netepi bawana songo sedhakep saluku tunggal manekung wonten ngasanipun Gusti ingkang Maha Agung angrantu tumuruning wahyu tumulung ndungkat tangan sasi 10 dina menawa candra loka purna jati mlesat dhateng alam Padang wonten alam loka pana niku bayi lahir. Para bundin, para pilingkasi yang satu kena-bundin. Anggenipun sipunan jaban lahir karumien, nggih menika ingkang medal langkung rumien saking keluarga gabungun teng ibu, menika ingkang ngaruki tawa, gandeng metu mesek diri, manipun luwese wong Jawa diwastani kakang kawa. Miyosipun kakang kawa wonten alam Padang, wonten manahipun kaget jalaran mboten kados pengangen-angenipun pangajabipun jalaran wonten ing alam Padang menika kebak satunggaling pacoban ingkang langkung ageng. Si kakang kawah mboten saged mbentenaken endi sing bener endi sing luput enenge mung loro ana Padang ana peteng ana salah ana bener. Kegandengan menika sampun dados kodratipun Gusti ingkang Maha Agung pramila kakang kawah sedya nimbali sipunan jabang. Nggih, adikipun nang jabang enggal miyosa saka keluargane teng ibu. Ing alam donya iki kebak kaendahan. Mula saka kuwi nggih, adiku sipunan jabang sira enggal miyos saking keluargaipun teng ibu. Mireng pangundangan kakang kawah sipunan jabang miyos saking keluargane teng ibu lahir cenger sipunan jabang nangis geter-pater amargi napa kaget lho kok kaya ngene kahanan donya iki. Nangis sipunan jabang kapireng kalian adi hari-hari miyos saking keluarga. Wonten ing mriku kekalihipun sami nglirihaken dumateng sipunan dhateng dhateng tangisipun. Di menengo dindang meneng di. Sing ngadi hari-hari ngene dika. Kakang enggal meneng. Wonten ing mriku ing antasipun kakang kawah kalian ngadi hari-hari dalah sipunan jateng. Kakang kawah ngendikaaken. Paring wewarah lan pitutur dumateng sipunang jabang. Nggih, adikku, sakdurunge sira urip ana alam bebrayan, gondhel ana siji pawilingku. Apa kakang? Jawabe ngeten. Yen sira luput bakal kena pidana. Niki dawuhe pesene saking kakang kawah. Adhiari nyelengatur ora kakang yen luput nyuwun pangapura ora di sing bener yen luput kena pidana sak sampunipun kekalihipun ngendika ngaten kados ngaten menika kula wangsulaken dhateng panjenengan nek kula lan panjenengan sing dipilih sing ndi luput kena pidana apa luput nyuwun pangapura biasanya dipilih di sing nomor loro roro-roto ngoten itu
Kalau jen proses salah sini pun duri kalau semanten bilih lahir pun si ponan jateng menikah sesarengan kalian kakang kawah dirari-ari soh kadari akan getih soh buser kalih mbah dukun dikawin welat dilemei kumir buser kapigas kakang kawah adiari-ari buser kelawan getih manunggal nyawiti wanang jiwa rogone si ponan jateng dados satunggaling prabot yang ngurik menaik Kanjeng Sunan Kalijaga ngendikaken dipun rampak dipuntaken menika wujudipun nggih menika sifatipun manungsa ingkang arupi nggih menika amarah alwamah sufia lan mutmainah niki prabote wong urip pramila kula lan panjenengan sami kudu ngalandhurkan menika kadah para pinisipun ngendhekaken wonten istilahipun kadang papat lima pancer. Pancere uripe bayi, pancere nggih kula lan panjenengan. Ning wong urip niku tetep kedunungan niku. Amarah niku wujudipun mundhut saking geni. Niku sifatipun senengane pengen kuwasa kudu menang dhewe. Mungkin nek mboten keturutan biasanya mesti nesu. Niku sifat amarah senengane kuwasa. Karepe kudu keturutan, nek ora keturutan mesti ngamuk. Lah, sedaya kala wau. Pancer ingkang saged ngelenggahaken dumateng sifat amarah menika. Mergi amarah menika nek saged dipun lenggahaken saged nuwuhaken kesaenan. Dini salah jenis pun Sufiyah niku wong kepinginan. Niku sifatnya saking angin. Niku wong kepinginan. Gampang mereng. Mungkin nek gak keturutan apa sing dikarepake iso nuwakin sifat ingkang dadi saya jaya nomor takil isine tukang adu-adu. Amargi bereng sakit ngelenggahaken. Ini sakit ngelenggahaken sifat suci yang menika ugi sakit nuwaken sekasihane dumateng gesang kula lan panjenengan sami. Dene salajengipun alwamah. Alwamah niku dasar uripe menungsa. Senengane mangan karo ngombe. Niku nggih dadi nek mboten sakit meper ndadosaken ingkang mboten sae. Mangan niku nek kakang ya lara. Ngunjuk niku nek kadang nggih sakit. Para miraja sedaya perlu sakit ngelenggahaken dhateng sifat-sifat kula wau. Namane dumateng mutmainah. Ngajengaken dhumateng kebecikan, dhateng kesaenan, dhateng manembah wonten ngasanipun Gusti ingkang Agung. Ning kalonipun nek mboten sakit meper ing babagan mutmainah niku ugi sakit nuwa itu sifat ingkang kesombongan. Contoh munggah kaji ping 4 nek cerita sak penake dhewe aku ning gone nek ngarani rumah Allah ping 4 munggah kaji ping 4 ning tangga ini klik-klik gak iso mangan blas ora tau ngedone sedako dadi ngepene ning gone manungsa ning hubungane karo manungsa niku malah niki ibote nimbang pramila saking menika si pancer si ponan jabang menika ingkang saged ngendhahaken para pundin para kinengkasih ingkang saged ngajeng.